Yang Rinio, seneng ora sampean tak gawane ngene iki Lon. Alhamdulillah, aku gajian yang. Metene wi gajiku kuwi. Kok iso diakon-akoni lho seisu iki. Ora ngono ne. Lagi menggeletak ya, tapi kira lek dhuwitku mbok ade amplop en opo ngono ya. Gletak apa wong iki tak selempet ning cepitane lho kok ya iki roh to. Lagi arep mbok ngene ndi te yang kok amplop kandele sakmene arep mbok ngene nyandi. Ya tinggi elo. Aku ora mbok ngene ndi. Ndi Nyarutang. ora usah banter-banter. Perkara utang wis dadi awake dhewe sing roh ae liyane rasa roh. Berarti mek aku mbek sampean to. Ya syukur-syukur awakmu tok sing roh aku ora usah. Matane lho sing nyilih wi sampean nek. Jaremu mbiyen ikrare piye lek rabi? Apa? Piye? Jarene kan apapun yang dilakukan istri kuwi ya sing nanggung suami. Kere sorone bagianku lho karek penake bagianku kok. Alah lek bengi yo penak.